dadi wong tuwa rumangsa luput. Aku durung kuat tenan. Umpama aku arep utang tangga temarung ya wis isin rasane atiku. Mergo saben dina wae tak nembe utang. Utangku wis kakean. Ya. Terus aku ki ya kudu kepiye ngono. Duwe bojo ya rasane karo wong wedok. Ora gelem nyambut gawe. Isine saben dina mung sak semene dhewe. Ngerti wae, Cuk. Ora Rocky. Ana wong metu kok rokam Rocky. Awi bengi iki didadekno Sapa? lakon karo sing duwe gawe. Sapa jenenge? Jenengku mang sapa le? Piye kok lali? Aku kok lali. Kowe iki banget kan kok. Jeneng pi gale. Jenengku Kowe Gale. teko-teko ki nangis, ora kok malah guyang-guyu kono baleni. Oh iya. Salah kok. Nangis. Kowe iki kok capek rak dadi wong melarat. Ya. Wong ora duwe. Mangan bae ora iso. Lah iki etok-etoke kowe patang dina durung mangan. Kowe ngeleh, teko-teko nangis buanter. Wah. Oh ngono. Wah. Oh iya. Ya anakku gawe ning ndi sedih. Wah! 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 Aku patang dina urung mangan. Wah! Kuwi ya ora sedih ning malah kaya wong edan. Lah jare kon nangis lembok. Tak contoni kene. Ya contoni, Mbok. Kene. Kowe dadi apa, aku dadi kowe. Wah, sing dadi mbokku nek medhuwe ngene cah. Kene nangis ya. Ya. Meratapi nasibmu dadi wong ra duwe. Ya contoni ya, Mbok. Ya. Mbok! Mbok! Si Mbok! Si Mbok! Lah. Jagat bayi. Aku ngeleh, Mbok. Aku jalo mangan, Mbok. Aku ngeleh 3 dina durung mangan ya, Mbok ya. Aku pengen mangan kok ngono. Contone iku mangono. Ya. Ora ngono lah, kowe kok salto barang. Ya lagi iki ana wong wedok nek salto barang iku. Bingung wetenge ngeleh. Ngono ya, kok capek aku ki wong ora duwe. Ngeleh ngono ya, Mbok. Ya baleni wancen dagelan didadekno ngene terus kok, Cak. Ya ora apa-apa, aku tak balenane. Anakku galene iki. Lho kok ora nangis? Nangis. Ya lah. Ayo, ayo. Mbok. Iya, Cok. Mbok. Gene lho, Cok. Ora gene-gene. Kowe iki nangis utenge ngeleh ngono lho kok malah Wetengku luwe, Mbok. luwe. Aku njaluk mangan. Engko bar mangan aku njaluk rabi ya, Mbok. Iki jek cilik kok njaluk rabi barang. Aku 3 dina wis ora mangan, Mbok. Aku lho disuraki kanca-kancaku. Leh galih koweku kebangetan rupamu bagus kok anake wong ora duwe. Ngono ku sing kebangetan kowe, Mbok. Ndem-ndem kok rabi wong melarat. Uripe awak dhewe kloro-kloro. Ngene piye, Mbok? Ben awak dhewe iso dadi wong sugih. Piye?
bojom pegat. Terus Kowe umpama begegek ning kali unturut ya. Mesti engko ndang sugih, Mbok. anak-anak kok ngono ngek solusi. Nah timbangane urip melarat ngene iki terus piye jajalan? Solusi iki ngene lho, Mbok. Timbang urip kesraka terus, kono kowe budal nyambut gawe ning luar negeri rak ngono. Lah simbok kok mbok kon begengek masan payu piye? Waris ah, Mbok. Lah timbangane bapak wis rupane elek ra gelem nyambut gawe ngono ku. Aku jane iki yo bingung gumun ngono. Aku jane iki yo wis ora betah. Pet-petan rasane batinku dadi bojone Pak Musutejo. Lah iya kok yo Uripku mau kok ora tau ditayani. Ngene iki awet esuk aku durung mangan saya-saya kowe. Arep adang ora ana sing tak liwet ora ndek beras. Ora ndek dhuwit ora iso tuku beras. Aku ki wis bingung. Ngene iki mau pamite lunga tak takoki ora semaur. Saya-saya tak kandhani Pakne. Dadi wong lanang ki mbok nyambut gawe. Anak mbok perintah. Nah, aku jenenge ngono. iya ya Mbok bangetan bapak, Mbok. Lah ngene iki carane entuk duit terus piye, Mbok? Tan mongko awak dhewe iki butuh mangan. Butuh tuku apa-apa. Wis piye? Do nangis bareng ngono ya. Aja, Mbok. Lah piye? Aja nangis bareng. Nek kok ben disakeni wong to. Lah iki mang bapak ning ndi? Ora reti, lunga tak takoni ra semaur. Lah iya duwe bojo kok ngono iki jajalan. Lah Bangetan kok cerahe bapak. Lah iya, mula mengko upama kok muleh, kowe dadi anak lanang kono elingno, kandhani turono nek perlu. Aku wis jeleh wis waleh. Tak kandhani. Lambeku paribasane kaki nyontor kaki meniren. Ora dibutuh babar pisan. Ya engko nek bapak muleh tak amuke, Mbok. Yo. Dadi wong lanang ora tanggung jawab blas. Lho iki apa bekakase? Wong karo wong tuwa kok bekakas-bekakasno. Wong tuwa Ora mikir bapak iki ndas tanggo sikil tanggo ndas. Latihan sulapan kowe. Sulapan Lah sikil dinggo didas-das dinggo sikil apa ora nek sulapan? tegese iki bapak kepengin nyukupno butuhe keluarga. Ora nek kowe anak wis gedhe biyen sunat geger njaluk tanggapno ketoprak. Lah, tak tanggapno tenan. Lah, jebulane ora ana wong buah. Lah sawah kadol. Bareng bar sunat mergawe ora tau gelem. Mesti ngeniki sedelok engkas njaluk rabi. Mesti njaluk tanggap-tanggapno. Apa sing tak dol? Pikir ora nek kowe anak rina wengi ora tau metu kok omah tengok ae. Bapak rina wengi metu kok omah golek gawean. Niku anggepem kowe iki dadi wong enom iku wak mikir bapak iki lho wis tuwa. Mosok bapak tuwa. Bapak iki wis bingung golek pangupa jiwa. Ora nek kowe ora gelem mergawe emak. Lah iya. Ora anake ora mboke nek dijak omongan ora digatekno. Ngene kok wong lanang kon betah ning omahku piye? Mesti anake lah ya diwarai mboke gerangane mesti ngono. Engko nek mbok Pakam teko ning omah ora usah takoki bendang lunga neh. Jebulane. Bener omongane Mbah Iyan. Aku mang
hampir mekami tua maksud barang ya diomongi. Ngen iku ora mikir kowe kok ora tau nang omah. Wong bojo miku mesti ya anggere kowe lunga nglebokno lanangan. Anake menawa dadi tukang parkir. Ngomong kok ora ana rampunge. Wis apa timbangane sampean ngomong-ngomong akeh-akeh ben nang entuk duit, ayo langsung budal. Budal ning ndi? Bandar Dadu. Oh. Iki lho, bathoke wis ning kene. Anak kok sambar gelap ngono. Masa ana wong Ora nang renyong ae ora gelem nyambut gawe. Waneni, Mbok. Ayo, Mbok. Samara dekan kupingku. Heh. Mulai ndi to kaya apa ora? Duh. Takok kaya nang Di duite. 2 minggu kepungkur tak kai dhuwit 10.000 wis entek. Oh, matane. Duit 10.000 untuk apa? Loh, yo tok neko-neko ah, Bro. 10.000 entuk apa? Untuk apa? Wong lanang kok ora mikir beras regane piro? Lah sing Iwak regane piro? Hah? Lombok regane piro? Tak gawe 10.000 kowe. Menang-menang aku ditek-tekek ae kowe. wong iku mbok nyonto buis iku. Nyonto piye? Ora tau dikai dhuwit Pak Keman. Meneng ae awake ya mbleguk. Ora kaya kowe anggere ana wong teko geger ae perkara dhuwit. Ora geger iki piye? Bu Ismemper awake lemu. Lah iya. Ora cekelan dhuwit tumpuk-tumpukan. Ora tau njaluk Pak Keman. Ora jaluk kan medali sing nyekel dhuwit ana Bu Is are. Lho kok roh kowe? Dene nek ora roh. Lah kowe ra dadi daring aku ah. Lah dari nang dia duwe dhuwit ta ora? Kelambi suwek lho ora iso tuku. Salah ora tuku. Lah ora duwe dhuwit ta rek. Lho. Iki ora isen. Tangga teparo gelare gede-gede, kalunge sak rantai-rantai. Aku mbok tukokno ta ora kowe? Lho. Lah winginane kowe njaluk gelang lagi tak tukokno 3 dina wis mbok dol. Ngene iku kelakuan wong wedok. Ya didol nggo nempur. Winginane njaluk ali-ali. Bar tak tukokno gelang 3 dina mbok dol. Njaluk neh ali-ali. Lho urung tak tukokno malah wis mbok dol. Wong wedok sambil gelap kowe. Kowe kuwi. Kowe kuwi. Kowe. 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 Api Eca. Api eta. Kowe ora kuat dadi bojo. Aku njaluk pegat wae. Lah nek ora kuat ya aja mbok angkat ta mbokne. Wong kok senengane wong lanang teko kok mergawe ora kok dikeni kemesraan, apa dikeki senyuman, apa diwenehi lulat sing apik. Ora nek kowe malah ngejak gelutan. Bukannya senyuman. Iya. Senyuman. Ha. Pegelat iku. Senyuman mencet manis rayone ditayani juta-jutaan. Wong lanang mulih ra nggo dhuwit, mbok kon ngei senyuman. Iki lho, Mas. Njaluk kok nguri. Kurang ajar kowe, Mah. Lah kok kurang ajar. Enak-enak kok mburi, kok ngarep lho ora tak wedi kowe. Aku kok bengi nek turu mengkurep. Apa? Mengkurep tak kandhani. Anggepan nek kowe mengkurep aku ora iso Ya ngatur. ora iso, mengkurep tem liwat kondi coba. Aku kok isor longan bolong tak Malah marahi wong-wong kowe. galare tak bolongi sithik. Iki anak-anak lho, Tral. Ayo cok wis ketok rambutmu ya, Cok. Ya, aku tak etok ora dulu, Mbok. Etok-etok lho. Wis aku pegaten, aku nek dadi rondo aku golek liyane. Aku arep golek dudo gedangan kene. Timbang kowe, Sing gelemi paling-paling ya Mbah Yani iku kok. kowe kok ngenyek. Kok menyek. Lah, aku isih enom. Umur kowe 17 tahun. Kowe dadi dudo ya ora payu kowe. Lah nek aku Sing kondor sapa? ora payu kowe. Umurem iku wis 37, gaya ngomong 17 tahun. Lah aku upamane kok pisah karo kowe. 21 tahun aku iso kok padon. Lah sapa sing gelem kowe? Sumpah nek ora ana sing gelem. Ora ana. Alah. Sing meloni kowe lho sapa wong kowe wong melarat ora duwe
klambi. Klambi ae koyo ngene. Iki apa iki apa iki? Kabune ora enak kok, ha? Lho. Katok ae jebel ora iso tuku, he. Sik to, nek perkara ambune gombalku, kudune iki sing mbok salahno ora aku. Sapa? Sing salah iki kowe. Mergo kowe bojoku, tanggung jawabe wong wedok iku ngumbah-ngumbahno klambine wong lanang. Lha ora tau mbok umbah rek. Ora kudu. Tenae bojo. Senengane ngrekasakno wong wedok. Lho, Sampeyan iki tak kandhani. kandhane apa? Kowe Mbokku iki aja mbok kon umbah-umbah. lah terus Mbokku iki mulyakno. Wong wedok iku kok mbok kon umbah-umbah iki karepe piye? tanggung jawabe wong wedok iku ora umbah-umbah le. Wong wedok iki kudu diratukan. Asine wong wedok dikon umbah-umbah, masak, ngepel iku kleru. Baru. Lah terus tanggung jawabe Tugase wong wedok iki mung loro. apa iku? Imane dikuatno, sing kaping pindho berbakti karo wong lanang. Lho iki lho. Aja mbok kon umbah-umbah, mbok kon masak, tak ewangi, Mbok. Iya. Dadi nek ngono aku ya kleru ya. Kleru. Mbok tak kon umbah-umbah, tak kon masak. Salah, aja. Kudune dimulyakno, diistimewakno, diratokno ya. Cocok. Wah, Lah tugasem, Mbok. Apa? Tugasem mung si loro. Apa? Imanmu dikuati, ya. berbakti karo wong lanang. Nek imane dikuati ora bakal selingkuh. Ora bakal demenan, ora bakal selingkuh. Masuk akal iki anakku, iki lho Bu, anakku Bu. Cocok iki. Lah iya. Lah sing nomor loro berbakti iku kudune piye le? Ya carane wong wedok berbakti karo wong lanang ki carane. Carane piye? Mbok, nek bapak teko nyambut gawe, Nah, kok ora ana panganan, ya gage-gage nang masakno. nah iki lho. Terus. Nek wong lanang lesu ndang dimasakno. Ndang dimasakno. Iku berbakti karo wong lanang. Nah. Omongane anakmu dungokno tro. Aja direkasakno wong wedok. Upamane aku teko gombalku kok reget le. Ya, ndang gage diumbah, Mbok. Loh, ke umbah? Umbah. Oh. Akhirnya copot. Berbakti karo wong lanang. Berbakti ngono lho. Terus? Dadi wong wedok iki aja oleh rekoso. Terus apa neh? Nek upama wong lanang kesel, Nah. omah kok rusak, Nah. ya ndang ngepel. Ndang dipel, ora ketang iki lemah lah. Gobloke. Ngono lho, dadi aja mbok kon masak, mbok kon ngepel, Pak. Bener iku nduk le. Sip iku. Ayo jagake masak, kataku lesu. Masak. Ya. Nah, ngongkon secara halus secarane ya ngono. Iya mas, aku tak masak ya. Ya Allah, kene ya Mas. Ah, iki delongkas yo meteng neh iki. Aku tak masak ya mas. Wah, Ning masakku ora beras. Lah terus masak apa sayang? Mercon do bledos iki kowe. Merecon. Kono nyambut gawe? Kon nyugoto, kon ngumbahno, dhuwit ora tau aweh ate. Kono lu nyambut gawe? Lah wetengku lesu kok. Wis ora ono mangan-manganan. Gelis lu kok. wong aku wae 3 dina wis ra mangan lho, Pak. Ora ono mangan-manganan. Gak ono. Oke. Aku duwe gedang. Tok gedang. Urusaku ora iso. Alah ora iso mangan-mangan bojo-bojo. Wong manjaluki mangane ora dikeki kok gayamu. Siapa nih? Apa? Iki aku rak ngeleh. Gawe yo ngeleh. Gedange kang bakar anakku. Wong lanang ki mergo sayang keluarga wis panganen kowe, mbokne. Nih, separuh kowe. Nah, separuh aku. Nah, lah iki kan bapakmu. Ayo makan. Ya, Mbak. Mbak. Enak. Kanggo sampeane, Mbak. Mau. Dadi Apa? Kowe njaluk. wong perkara sik to, Njaluk perkara tak? gedang kok terus kahanane kok ngono, jebule sing kulit kekno aku.
ngene kok wong wedok kena dijak sugih ku piye. Ngene lho, Pak. Mangan gedang langsung dilek pisan ae. Ngene iku gedang siji tak kanggo 4 dina. Ora nek kowe. Wis go ngene, aja padu terus. Wong omah-omah kok padu wae mundak nyekakno rezeki. Lah terus Medhokno rezeki. Lah napa? Iki ngene bae rukun-rukunan bae aku nek ndek salah yo njuk ngapura. Kowe nek ndek salah yo tak ngapura. ngene ya tak ngapura. Wis arek rukun ngene kan yo anak iki melu seneng ngono lho. Nek jeneng wong lanang yo kudu sing tanggung jawab. Ya. Budal nyambut gawe. Heeh. Ben uripe awake dhewe mulya. Iya. Ah ngono lho, Pak. Ya lek kowe ku madhep ana sik kowe njaluk adik pira? Wis aku ora akeh gawekno 30 ae. 30 dasem kuwi kok iso. Kalau adik 30 anggap ora pegel piye gegre bapak. Angger digebut darah dadi lho. Memang urung mangan. Tak tukokno aku mang ra ketang sithik jen duwe duit. Ya, ning kowe ra tak kei duit lho. Mbok kaya apa? Ya wis tak kei esemku wae. Ya, tak mergawe kok terus tak cangkengno sego. Yo ngene lho Pak nih. Kowe mergawe rak suwi sasen-sasen. Ora delok iki. Sediluk yakin. Kok sampe suwi ngono lho? Mama aku ape niru gak kanu Pak kemana nyambut gawe bareng-bareng kok. Alah, kowe nek suwi aku sangoni sik. Sangone apa? Alah nek dhuwit kowe ra duwe. Heeh. Njaluk. Ana curutem lho. Kowe mah diprono cok dhisik rono. Curut tok sakmene gawokane terus sak pimo. Mojok rono. Rono. Aku ape njaluk sama Pak. Ngene ya macem caca. Halo ya Allah. Kakek aleku. Anak-anak kok ape nyangoni mboke kok malah mecicil ae matane. Ngono ku ndak langsung kok kopi lek wis ah. Kok kopi. Ora ngono. Anakmu wis gedhe iki mang ngrebut perkara apa? Rembuk. Ben supayane uripe bisa kepenak piye. Oh ngono. Lah aku mau kan ngomong begengke. Kan begengke. Ayo kurang ajar ah. Anak sambil gelap. Wis ora Anggap bapak ora kuat tapi. Wis ndang budal sik wis aku tak ndang pangkat ae. hati-hati ya, Ya, ya. Pak. Aja lali duwite mulai. Ah, tenang ae. Wis, Mbok. Bapak wis budal nyambut gawe. Enak kok duwe. Melok meneh iki yo. Aku arep duwe bojo wong wis gedhe. Ayo pengen rapi. Ya iya no. Loh, ana tamu, Mbok. Ora balik kae Pakmu meneh. Monggo. Sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Monggo. Sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Gak ana lawang. Monggo. Sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Lho. Iki semuanya lak kula nuwun karo monggo tok iki. Lho. Pak Inggi, Mbok. Kula nuwun. Monggo. Ora ngono. Lho, entuk tamu arek matane pincek. Aku iki wis ning jero omah ta urung? Sampean iki wis ning jero omah, Pak. Lho kok kene wong ana suarane? Lah sampean kon rohku piye wong sampean nganggo kacamata? Lah ngene yo padang. Oh, sampean iku. Kowe malah kaya tikus truntung. Sampean niku. Monggo Pak, dinarap Pak. Pak. Jenengan Pak.
mbok kalunge wah iki pirang gram Pak sampean nek tuku? Lo. Petinggi sugih sak jagat raya tuku kalung kok gram-graman. Pinten kilo, Pak? Kok kilon-kilonan lah apa? Mbok umume wong tuku emas lah ya gram-graman ya, Mbok. Lah niki pinten bobote? Ora ana bobote wong iki gantelan tas. Gantelan tas. Mas. Lah tak kira emas e. Loh, sik. Aku rene mang nggawa tangan iki kok tanganku do ilang no iki. Loh, wis cilaka mah iki. Lah tangane sampean teng pundi? Lah teng pundi no, Pak? Negara. Pundi tangane, Pak? Oh, iki apa mendelok? Lah niki. Ketok. Pak iki Piye? sampean kok teko teng rompoke kula jeneng napa? Sensus benunuk. Apa iku? Kok sensus benuno sing benuno iki apane? Mbokem. Loh. Kok mbokem? Sensus Penduduk. cocok. Mergo iki pemerintah pusat daerah tingkat jagat arep ngedono bantuan bledek 17. Bantuan kok bledek 17 iku ora kebantu malah modar. Tenanan Pak cukup je. Sampean kira wong tuwa. Bedah rumah. Bedah rumah. Bedah rumah. Aku apa tak bedah rumah? Nek kowe aja dibedah rumah wis elek. Kowe bedah wajah. Raim kok di semoting. Lah ya disemoting. Lah Pak diapa? iki. Aku apa tak bedah rumah? Untuk bantuan bedah rumah. Ya, omahku maweh anyar, omahku maweh anyar, mati tingkatku. Ora sida lah. Loh, lah kok mboten sida, Pak? Iki lagi ndungu mbokme wis ape bento. Loh, mboten bento. Iki Saking senenge, Pak. Omah bolong-bolong bakal dadi tembok. Ya iki. Sabubare Sarinah mek banyu saiki nggawa arit mek suket man. Ngene iki kok ora bento. Saking senenge kok, Pak. Lho, nek rondong kuri kono mang saking senenge tak kandhani, oh gak joget. Piye? Langsung udo. Matur nuwun ya, Pak. Ya, Ning ngene lho, Pak. Piye? Jeneng kula niki dadi kawulane sampeyan. Urip tandang keserakat. Mangan ora iso, Pak. Aku ora ndek dhuwit. tenane sak. Lah piye? Tenane. Aku iki dadi kawulane sampean kok dibantu-bantu ngono, Pak. Aku diwenehi BLT ngono rak ya apik to, Pak. BLT ku. Bantuan langsung tunai. Oh, asaku ban tanpa ruji. Ya engko tak daftarno sak omah wong pira iki isine? 3, Pak. Aku, Kang Sutejo, anakku Galih. Galih. Iya. Aku ndungu bocah sing urung sunat didaftar karo segdesku. Segdes niku napa to, Pak? Cari yo. Cari niku sekdes. Kowe kok pinter, Cuk? Nggih, nek kepala desa disingkat Kades. Nek cari Sekdes sekretaris, desa. lah nek bendahara desa. Yes. Bedes. Sesuk mara tuaku tak celuki. Sampeyan celuk pripun? Badhe tindak pundi Pak Maratuwa Bedes? Mesti sampeyan langsung entuk hadiah. Mobil, Boten, sepeda motor. boten. Lah apa coba? Pacul dasem. Terus kon nanduri gedang. Oh sampeyan niku sekdes. Anake wis sunat ta urung? Dereng Pak, kula dereng sunat. Bocah sak ngono gedhe nek urung sunat.
santri ameh erek-ereki. Kowe urung sunat tenan, Cung. Bareng, Pak. Ngene. Wis Pripun, Pak? sarong gawa. Tak kei dhuwit. Waduh, ngeten nggih. Kula seneng, Pak. Niki lho niki Oh, kurang mlebu. Asik aku arep dikei duit. petinggi lomone ngene ya, Cuk. Wah, jan petinggi bijaksana. Domer. Biasane dhuwitku angger didelok karo melek, terus meleh dadi godhong. Wis merem, Cuk. Merem. Dadi dhuwit tenan. Wah, Oke. Lake olehku njupuk ponggone Bank BRI 40 ton. Duit. Gabah. Duwike ngantek nek iyang. 85 juta. siapa? Lah wong ngitunge sampane ra kena duite kok sampean wis ora nominale. Lho. Ngene-ngene tok lho, Pak. Lho. Wong sugih iki tanpa ndemek wis roh duwike. Mergo duwike ya mok iki tok. Iki kok diparingke gale nggih napa? Leh, Siapa? piye le? Lah kok duit dolanan? Ketoke duit dolanan. Duit palsu iki. Lho bentu. Iki ketoke duit palsu. Ketoke duit palsu. Ning nek mbok tukokno kowe mesti dicekel polisi. Matur nuwun, Pak nggih. 800. 800. Engko nek kurang nomor rekeningku tulis pikir dhisik kowe iso nggawa tulisan ra? Nggih saged sampean berarti gak ada rekening. Duwe. Rekening bank. Oga rekening listrik. Loh, Yo bang. Tulis ganul bobol 430. ganul-ganul Bobol 430. metune pinten? 8. Blong aku. Lho iki kok malah rembug togel iki pripun? Lah kowe kok tak goco diasengan. Iku nomor rekeningku. Oh, nggih. Tuku wa. Aku tukono rokok. Sampean tak tumbano rokok. Tuku rokok ning nggone Tuban. Loh. Lah kok tebih men iki Rembang lho. Tuban membutuhkan waktu 3 jam. Alah tenang ae aja nganti 3 jam nek perlu 85 jam. Gak apa-apa. Nggih, mboten napa-napa. Sing penting wis nyekel duit. Cocok. Wis kowe lunga tuku jajan sak senengem, bocah-bocah mbok bosi ora masalah. Sing penting kowe royal, seneng-seneng. Ngoten. Engko nek kurang telepon. Matur nuwun, Ya. Pak. Matur nuwun. ya. Sampean rokoke napa? Aku rokokku jambu bol. Napa enten rokok kok jambu bol? Rokok aku lho, boleong, kok boleong. Iya. Garam. Godang garam. Gudang garam. Engko nek wis gak ana gudange garam-garam lah gak apa-apa. Ya, Nggih. wis. Kowe tuku apa aku terserah kowe. Nggih. Aja suwe-suwe lho ya. Nek perlu sedina. Matur nuwun ya Pak iki ya. Alah ra apa-apa karo dalek tak anggap anakku dhewe. Tak dongakno umure dawa. Aja kedawan. Engko nek bature do mati aku urip dhewe piye? Iki. Panjang umur rezekine lancar, wong seneng sedekah. Pak, tokone sebelah pundi? Oh matane. Golek sing ora ana tokone, pokoke golek sak entuke. Oh, nggih. Galih ben jajan, ben tuku jajan sak kapoke. Lawange tak kancing ora ya. Engko nek galih wis tuku jajan, mesti seneng atine kanca-kanca dibos. Jenenge sapa aku kok lali? Tumise. Alah, mantan bojone slamet. Marsih. Mar kuwi kamar, sih kuwi sisih. Dadi kamarmu mok sesisih. Layak kok suwek kabeh. Sih. Dalane metane pundi, Pak? Ini kok diamput balik meneh.
dale pundi kula dereng ngertos. Dalan Gupitan. Gupitan, Lah iku ora ana apa kandang sapi. enten kandang sapi. Sisih kan tetong. Nggih. Lah kowe nancep rono. Tak goco ndak dalan ambane ngono kok. Oh, bedal mriko nggih. Ya. Ora tak kancing kacot. Ya. Man. Alon-alon nek ambrol. Suwe oleh kundudos e. Aku wis ora ana cocok-cocoke karo wong wedok liya ning aku duwe sir-siran wong. Iki sampean ape omah-omah? Ya jane karepku ngono sih tapi wong cah wedoke iku angel cekelane. Lah sapa to Pak Lurah? Ya umpama bocah kene aku yo mesti aku duwe sir karo cah omah kene dhewe. Omah kene. Ya Mongko wong wedok ning omah kene iki mong aku lho, Pak. lho terae aku yo ngeser kowe sih. Aku kenapa ta ora? Ora nyentak kok kaya anak mbok sentaki aku. Delok dadaku ceblok ngisor. Tenang sih. Sampeyan ki seneng kula. Kowe ape dadi bojoku njaluk apa ae? Emas 3 gram 4 kilo 20 kilo ora bakal tak tukokno. Wis njaluk mobil sing paling larang. Duit kondi. Kowe nek dadi bojoku paling tak tukokno gedang goreng karo aku. Piye sih? Gelem ya? Pun ngaten. Omahku ngopek. Mboten perkara bondo donya mboten, Pak. Lah terus piye sih? Kula niki pun gadah bojo. Alah, bojo gampang. Wong bojo malaria kok mbok ingoni. Wong bojo lan duwe dadah ra iso nyukupi kowe belakan. Baturem kalunge gowedi-wedi. Emas 4 kintal setengah. Kowe nek gelem pek Tak nggone ya, Pak. mutiara saka meripat paus. Macem kok. Wah, wah, dadi bojone petinggi. Apik kok ora, Pak? Apik sih. Aku tak mlaku kok kene. Iya. Sawah. Oh. Kok kaya sarmi bakul bakso. Sampai ki malah kok ora macem kalau kok semene gedene. Mutiara. Iki nak buktis ya macem bos sayur. Lah kowe sesuk tak dadekno bos. Bos apa? Bosokan. Sampean pun ampun gojek. Mutiara saka meripat hiu. Kula kinten mripate sampean. Meripat gelem ya sih. Mboten. Sih. Aku njudoi wis pirang-pirang taun sih. Iki mumpung gak enek wong. Jeng napa sampean? Lho, piye? Wis kadung ning kene. Jeng napa? Lho, Lho. piye? Buka-buka sabun. Lah aku balik rugi percuma no. Wis kadung isin. Ibaratnya aku wis nembung wong wedok, wangan ditolak wong wedok iki kelakon tak perko. Osa. Bapak. Iso kaya wedhus memeti. Bapak. Gelem yo sih. Sakit kula ya, Pak ya. Kowe urung roh rasane nek karo aku paling bojomu cilik. Kowe nek karo aku kurang gedhe kon ndasku lebokno. Ya sih, Mboten. gelem. Mboten, Pak. Sih, Ampun, aku kadung seneng kok sih. Yo. Sih, Mboten. tenang yo sih. Mboten. Yakin? Gelem sih. Gelem yo sih. Sih.
aku seneng kowe sih. Coba. Gelem ya. Pak Lurah. Bicara kepan iki lho. Pak Lurah. Gelem. Ya Pak. Istighfar ya Pak, astagfirullahaladzim. Pak Lurah. Ora iso. Kudu gelem. Gusti ya Allah Gusti, paringono slamet Gusti. Kowe kok malah seneng selamat gobok. Kula niki nyuwun pitulung. Aku kadung seneng Gusti. Pak Lurah ampun ngaten Pak. Ya Allah Gusti. Beham tak colong tak nggo sih. Gelem yo sih. Aku wis kadung udo lho sih. Gelem yo sih. Ya Allah Gusti, slamet ya Allah. Sida. Ayo sih. Sih. Nanggo tilah kena sih. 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 Ya tak pikir malah koyok garangan ape rabi. Ya Allah Gusti, wis kowe kok jalur. Boris, iya jalan wis tak turu. Jian kembali. Yo, mana bojone ketara mangan sayane. Tiada yang cantik selain dirimu, oh Sumarse. Cintaku sampai pada kemeteng. Cintaku padamu bagaikan laut yang luas. Maukah kau jadi kekasih hatiku? Kan ku pinang sebagai ratuku. Aku rindu. Katakan. Asih! Kowe aja beda. Aku malah wedi. Dek jangan berjuang. Lho kok teko kono? Ayo sih. Kene. Marse. Cintaku setanya konyol kode. Apa kurang super kenek kowe mesti kelenger nek ra percaya jajali delok kowe mesti ngiler wis tak rewangi ngene lho sih aku malu pada samarakatku Lah yo sampeyan iki petinggi polahe koyo ngono kuwi yo ora isin karo kamu. kowe kudu gelem sih Ani. ayune tumpuk ndasmu asu Dasar ayu. oh dasar ayu asaku ndasmu asu Lah ngono kok melek ditompo. dasar ayu Aku Pak Mak. dasar ayu langkung langkung
kesini aku ciumi. Jaluk dicium. Iya dong. Ya wis ana syarate. Syarate Kowe merem. merem. Iya. Oke. Loh, ndas pundi? Merem ya. Wis padha wedok ya. Ya tak hitungi. Iya. 1 Terus merem. 2 terus 3 Cuk. sungguh nikmat ciumanmu bagaikan disembur ulo picis. Jangkrik. Kowe bar mangan opo sih? Kok bermangan tempe. Ora kuku. Iki kowe mesti bar goreng oseng-oseng batang tikus. Yen ra gelem. Terus piye? Yen ra gelem. Gelem. Kowe iki lho ngono tak warai kok. Yen ra gelem. Aku gelem. Kowe iki lho ngono aku. Terus piye? Yen ra gelem. Tak perkok. Ya ndang. Tak perko. Sumarsih nganti tak rewangi adus wirang kemeringet gendeng meripat bento pikiran bileng. Kowe ra gelem tenan
sentik. Sentik. Wis sentik. Wis mati, Mbok. Ayo tinggal lunga.